Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini karo bapak siapa kini pak? Bapak Kaji Banjir. Bapak Kaji Banjir. Waduh, pari ae tandurannya kepriwen kini pak kadane ki dikake. Ya wis balo maning masih. Balo maning. Iya. Waduh, Ini wis. pada mati kabeh ora. Wadah, wis. Ya modalnya double, Pak. Kini ki dikake tandur ki perbau wis ngetokna biaya pira kini bapak Kaji? Ya perbawah 14. 14 ya. Oh, kolektor 15. Oh, waduh. Maka wolung bau. Wolung bau bapak Kaji ki. Iya. Waduh, Pira wis. ora. Iya. Iya ya kok. Dadi tandur maning kabeh dikake. Kabeh tandur maning kabeh. Aduh, iya wong tani ki ya perjuangane bener-bener ya bapak Kaji. Ya eksperimen iku lah date. Iya. Ora Wong petani. iya musibah bapak Kaji kabeh. Ya ujian. Ujian kuwi ngon bapak Kaji Banjir ki. Sing endi kene bapak Kaji Banjir ki kene? Sing endi kene? Ah. Sing kan soge. Soge. Parean, si parean. Oh, wong parean kene ngon, guys. Oh, nyawa yang kene posisi soge gejut ya, Pak. Iya, soge gejut. Dari kene diagoni din sing anu ki. Kabeh. Oh, encak tandur ki sing mati ki ya. Dina sabut ora. Oh, kan piniane. Wah. Sabut. Oh, 20 pina cabut, Pak. Sabut. Iya. Aja kesuwen ya. Ajak suwen. Iya. Dina sabut. Cabut pe wis. Heeh. Winino ora. Iya. Supaya anak akeh. Supaya anak akeh ku, guys, bakal winino mah. Petani ki ngon. Aduh. Dadi petani ki bener-bener tuji bener-bener ya Pak tahun kin ki. Ujianane ya bener-bener Aduh. ujian itu. Tandur sabar. Double. Double iya wis 14. Pira kan mau 1.400.000 ya. Iya, aduh, wis lon Bapak Kaji Banjir. 14 juta wis. Aduh, iya. Tandur maning kabeh. Tandur kabeh dikake. Tandur maning kabeh. Walah, iya. Ku guys ningan kin ki. Tandurane ki Bapak Kaji Banjir pada mati ngonku. Mati. Lho ngon, priwen maning ngon wong petani. Bukat wis lagi wayahe. Ya Bu, cabut iku. Dicabut iku, diagoni wis dipedhek wae wis. Ganti wini anyar sing masih nom ya Bapak Kaji. Oh, ya wis Bapak Kaji yakin mah ora apa-apa lah. Sing penting mah Bapak Kaji sehat ora ya. Iya, engko ditandur maning oleh akeh ora olihe ki. Melimpah ora. Ya wis terus bae wong tani madat ya Bapak Kaji. Iya, disyukuri bae lah. Iya, sing penting awake sehat ora Bapak Kaji. Iya, ya wis Bapak Kaji kesuwun ya. Sing waras-waras kene sing bagus-bagus. Assalamualaikum Bapak Kaji.